Kuwi dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkal ora diobong kono lho. Mas aku. Kok iso gak krasa ya papa? Ora ketok tenan lho niki iki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku ingin wedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki nek suarane tapi ya ora nek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyap. Nggih saestu. Iki nyap entut tok. Aku. Oh lah iki lho bolane. Wis ket. Bola. Bola apa to kuwi? Wong bola. Wah direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim se. Salim. Mbek budene ora tau salim. Yo. Bude. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor ngono Ibu lho. gede. Buru-buru Ayo, gede. Buru-buru gede.